Sapa kowe? Kok ana ing kene iki? Sapa lu golek apa? Wei. Apa kowe ora ngerti aku sapa jenengku? Yen kowe wani ana ing kene iki berarti wani aku. Loh. Jan-jane ngono sing muni ngono jane ra aku, dudu kowe to. Kowe nek karepan apa kowe teko kene iki? Lan nyekat langkahku ana ing kene iki. Weh, weh, weh. Lagi iki aku nemoni pawongan kok. Weh. Beringasan. Kok banget melitene banget demedene. Sopo kowe di sana? Ya mangaten ana. Aku kang diarani Prabu Baladewa. Elo. Baladewa. Aku pernah krungu kabar yang Baladewa itu salah suwijine praja kang duweni kesekten kang luar biasa. Tapi aku ora geter ala wedi. Ya, aku sing diarani Baladewa. Dek kekarapan apaan kepiye karepmu? Wani ngadang langkahku. Ora ngertien aku iki lagi buru-buru kepengen nemoni adikku Rai Kresna. Loh. Aku iki ngono mok takon ya. Aku kepengen takon kepengen ngerti kepiye. Kok ujug-ujug mak bedunduk mak becudul ana ing kene iki padahal iki ngono. Daerah kekuasaan kulo. Weh. Yen awakmu tekan kene iki tanpa permisi. Berarti awakmu wis ngino aku. Padahal aku iki ya bangsane yeksa buta. Kok babar blas awakmu ora ndhewe di marang aku. Mangaten ana sira. Yen sing jenenge Baladewa iku ora ndhewe di marang sapa wae ket. Coba sapa wae. Baladewa iku Ratu Mandura sing duweni panguwasa yen awakmu macem-macem wah ah tak kemplang tak gocon dasmu pecah sirahmu. Halo. Babar blas aku ora nyangka aku nemoni pawongan kok weh gagah perkasa pengkerak-pengkerik weh sajake nantang bangsa bolane buta. Ya, kenalno, aku kang diarani Buta Kolor Ijo. Ora bakal wedi, ora bakal kuwe. Duweni apa wae sing mbok duweni tokno. Aja gawe aku murka, aja gawe aku nesu. Yen ora kepengin pecah di asmu. Tak wantak iki. Loh. Eko, kancamu mencari-mencari ini iki. Apalah apa Eko? Loh. Kakang Buta Kolor Ijo. Kapi ye, cina nong. Tak kono soko kono iko aku kok. Wih. Dilalah. Awak ngobrol, berbincang-bincang. Karena sing jengen nih. Wih. Siapa iki tak ngau kan? Cari ini ngono iki ngono sing jengen nih Baladewa. Aja kakek ngomong. Apa do minggir ta ora? Nek tak idea nang kene. Lho. Cacake kok. Aku iki bangsane buta karo kakang iki. Lah kok emange aku apa didak-idak itu. Rasa kakek ngomong maju yen kowe kepengin tak ndeng-ndeng nang kene. Ngene yo. Dina nang. Kepiye kakang? Awake dhewe iki wis dina bangsane iki. Aku iki ya rada kisinan. Mosok basa buta trima pe di ndeng-ndeng jalan menungso iki. Ya. Aja kakek mangap. Aja kakek mangap lambemu. Wah. Ya, ayo kita nang. Ayo dibuktekno yen awake dhewe iki kesat. Perjurit kang sekesepen. Maju ayo. Ya. Ayo. Go ahead.